Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Begini ki Budi Wijaya ditanggap tenggene dusun Delek. Nggih. Acara sedekah dusun nggih. Bener nggih. Alhamdulillah. Mugi-mugi sak mantune nanggap lodrok, sedaya masyarakat ten mriki panjang umure. Rezekine melimpah. Allahumma amin. Ayo Mas. Kethu biru ojo disikat, nek disikat eman bludrune. Duwe bojo lemu ojo dipegat, nek dipegat eman nglumbruke. Ya wis gak apa-apa dulur, pokok diramut ae. Pundake bareng tak susul kliru bapakne. Sing prasaja eling ngono besok nek wis
poso gak tansah tak pangku uga tak ujo mulane iku pesenku amalno ojo malah padha dilalekno urip nang donya ojo sembrono supaya uripe gak nemoni bebaya mula kita kabeh padha ilingo mung sapira pintere manungsa kaya banyu sak tetes nok tengah segara nek dibandingno karo Gusti Allah mulane iku ayo sing ati-ati iri dengki padha diilangi golek dalan sing padhang kanggone sangu bali ngadep pangeran Gusti Kang Maha Suci. Ayo Mas Ahmad gen dangdut Mas. Boyok rasane. Malah. Masalah enteng rek. Satu-satu aku sayang ibu, dua-dua aku sayang ayah, tiga-tiga sayang adik kakak, 1, 2, 3 sayang semuanya. Pelangi-pelangi alangkah indahmu merah kuning hijau di langit yang biru pelukismu agung siapa gerangan pelangi-pelangi ciptaan Tuhan bangun tidur aku terus mandi tidak lupa menggosok habis mandi ku tolong ibu membersihkan tempat tidurku burung kakak tua yang hinggap di jendela nenek sudah tua lah giginya tinggal 2 namung semanten hitungan kula monggo pinarak ingkang sekejo. Alhamdulillah bengi niki rame dusun ndelek kompak sedaya. Kula ket sore ten mriki
Ningali ten mriki wae enten bucet gawedhe isi sayuran karo buah-buahan. Ngono iki lho, direbut karo wong sakmene kae ya gak ono sing tawuran, ya gak ono sing gelut. Ancen luar biasa dusun Gelek iki. Heran kula. Kula nemoni ten ngene desa-desa liyane niku mboten enten kaya ngeten iki. Mesti sikut-sikutan. Benjo temenan. Oleh apa manene oleh tomat sawatno kancane. Oleh semongko sawatno kancane, bareng oleh duren. Jeng disawatno, lak ya nambakno menisu. Iki aku mau ngomong dhewe kan ae wae. Mosok kancaku mang keturun si rek. Iki nek gak dikai lagu, gak ngarep metu arek iki. Wong arek iki senengane lagu, senengane yo joget. Genduk teno santri lulusan pondok isih perawan durung tau ketemok tak rewangi sarungan gawe sangka assalamualaikum lakokno Bapak Nimlero genduk tenok santri lulusan pondok isih perawan durung tau ketemok tak rewangi sarungan gawe sangka lakokno Bapak Nimlero agandok dek kon mangiku kopiamu mari kecemplung opo sih to? Kecemplung got. Ambune rek peceren iki lho. Kon enak nyanyi ae. Kancane iki lho rek. Apa oh? Ya boyoke kumat. Iya enak aku menyanyikan karo joget ngono ya. Ya kon enak arek nyocot. Loen warga kene iku. Loen rawame. Rame temenan. Lho. Warga dusun Delek luar biasa. Luar biasa. Warga dusun Delek istimewa. Istimewa temenan. Terbukti saiki kompak. Terbukti kompak. Anane kompak amarga duwe pimpinan sing jenenge Bapak Takim. Bapak siapa? Bapak Takim. Takim. Taki. Taki. Bapak Taki. Krungu kok Takim, Mang. Berarti sing mimpin dusun kene Bapak Taki. Bapak Taki. Ya ning ngono berarti bener. Wong Pawongan iku iso mimpin rakyate ya. Pasti jeneng iku donga asma kinarya japa. Donga. Iya. Kok jenenge tak wis ketok Bapak Taki iku sangat luar biasa. Sangat luar biasa. Sangat luar biasa. Ayo ning ngono kon ngerti jenenge Bapak Taki artine apa? Ya Taki terdiri dari huruf 4 huruf T A K I. T maksudnya apa? Terus berusaha mewujudkan warga dusun Berek. Delek. Dusun Delek menjadi sejahtera. Yaiku Takim. Ya. A. Air matanya selalu mengalir jika melihat warganya masih dalam lingkaran kemiskinan. Yaiku Takim. Ya. K saiki. Kejujurannya selalu membawanya masih memimpin dusun Delek ini. Yaiku Taki. Kari-kari I apa ayo? Iki wujude wong iki nekakno Budi Wijaya teko Jombang. Sapa maneh nek gak Taki? Ket ngarep semburi kok taka-taki tok ae. Lho nyene Taki. Kon mang tak dedes ngono kok pinter kon. Ya pinter wong cerdas. Cerdas. Cerdas, Bos. IQ-ku dhukur. IQ-ne dhukur. Ya nek awakmu IQ-ne rendah. Lho, kon aja ngenyek ngono lho kon lho. Nyatane. Lho, aku gak kalah pinter ya karo kon ya. Nyatane buktekno. Ayo saiki tak bedheki. Apa iku? Sebutno kewan 150 selama 3 detik. Ayo. Ayo.
detik. Ayo nek pancen pinter. Masih wong pinter ya gak iso. Lah jare sapa nek ancen pinter-pinter ya pinter. Kewan 150 dalam 3 detik. Iya. Sapi, jaran, kok Kasep. Ayo luwih banter. sapi, jaran, Alah. Ping 3 detik lho rek. sapi, Ada. Sing cepet-cepet. sapi, Jangan kesuwen. nek kon pinter, nek kon iso, Iso. contono 150 binatang dalam 3 detik. Iso. Itu ngono. Jaran 50 goceng 50 sapi 50. Jaran 50 goceng 50 sapi 50. No, 150. Jaran 50 goceng 50 sapi 50. Lancene mau singkat. Sing penting lah jumlahe. Masih ngono aku ya iso. Mosok kon iso. Gak kontak. Oh, dapuranmu kaya petik leleken karet ngono kaya iso lho. Timbangane kon Apa? kaya kebo pringisan. Ayo bedono aku. Sebutkan 5 sayuran dalam 1 detik. Alah gampang. Sawi brokoli. Sawi brokoli. Wortel brokoli. Ada. Sawi brokoli. Ini durung bedek kok wis gopo hae sih rek. 5 sayuran dalam 1 detik. Lah iya sawi brokoli. Kesuwen. Ning ngono tak badai. Sebutno 5 sayuran dalam 1 detik. Shop. Sayuran rek. Shop. Sayuran 5. Shop. Sayurane ndondi? Aduh, kok niku buah sop tak gak sih? Janganan sop. Jangan sop ro. Isine ana wortel, Heeh. ana gobis, Iya. ana seladri. Gonces ngono ya. Gonces. Iya nek wis mateng rautno raimu ngono. Talon ndasmu barang. Bedekan kok sop ngono. Kuwate tunggale. Menghibur. Menghibur. Iya. Bernyanyi, bener. Bernyanyi. Nyanyi. Iya. Nyanyi selawatan. Magadi. Kon iku lapo Magadir. Kok wong Turki ae kon. Oh iya. Selawatane wong Jawa rek. Apa? Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Menyanyi kon ngewene kon niku keroken ta kon niku. Ya Allah eman. Eman lapo? Ono lagune, ono dandutane, yo eman. Oh, dijogeti pisan. Joget pisan. Wis gak usah joget, menyanyi ae. Ya. Yo. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Arek kok dilungkas setro kon niku koyoke. Ya apa maneh? Menyanyi yo gak mek umi-umi ngene tok rek. Oh, jenenge pemanasan kok. Suarane tokno bengok ngono lho. Tokno. Iya. Bengok. Iya. Ngomong ketang. Oh niku dicak sepelan kok. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala Salamane. maksudnya ku yo gamek Ngono tok rek. Raimu ngomong jare aku mau kokon bengok. maksudnya iku cangkemmu ambek cangkemmu iku padakno ngono dadekno sito. Cangkemku ambek cangkemku dadi situ. Iya. Ngono lho, sing kompak ngono lho. Sing kompak. Iya. Suwe gak cipokan iki. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Aku suwe gak cipokan rek. Tok. Enak ya? Lambemu kok sempek apa jemek lho to? Kok sempek jemek. Ireng kabeh ngene iki. Menyanyi sing temen ngono lho. Lah ya wis temen. Lah apa aku mbok cipok
Lambeku ambek lambemu dadi siji. Yo. Ayo. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah. Lambene kaya tetel rek. Kau pandel. Wes kamu nyanyi ku. Apa? Nyanyi liyane. Repot bos arek kene iki. Nyanyi kaya aku kaitan ngetokno awakmu mang lho. Kon mang nyanyi apa kawitan? Lho santri pekok rek. Oh, kaya kon pekok. Lho niku. Menyanyi santri pekok ning liriknya diganti. Oh, ngono ah. Iya. Oke. Pimpinan desa iku arane Pak Lurah. Wonge gagah juga bijaksana. Tak rewangi ado-ado tekan omah. Wala Pak Lurah jenengan pancen luar biasa. Ya bener. Hehe. Pimpinan dusun arane Pak Polo. Wonge gagah juga bijaksana. Tak rewangi ado-ado tekan kono. Walat dalam Pak Polo jenengan senengane nyulik rondo. Kon kok tak eker-eker kon kok. Lah apa polo kok senengane nyulik rondo iku lho. Wong iku senengane rondo, apa maneh rondo sekarang. Kon ku senengane wong sakmene kae kon ku. Aneh. Sekretaris desa arane Pak Carik. Wonge ganteng apa maneh gawe jare. Saben esuk senengane ngadusi PT. Wancene pancen jos wacare sifate apik. Ya. Di sore maneto ana Bapak RT. Wonge mlete bagian ngedum BLT. Tak rewangi ado-ado teko kene. Walah jebule kok ya didumbolone dhewe. Halek, lapo? Kon kok nduk kene akeh Bapak RT lho kon. Wong iku RT ku dhewe kono kok. Anjlok iki kok panggunge. Kon iku lho kaya ngladeni arek kucul sik. Ya jenenge kanca sih, Tet. Kepengin seneng-seneng ya ayo. Nyanyi mbok sing bener. Nyanyi gak bener. Apa maneh? Wah, ya iso nyanyi ae. Kok nyanyi PT kate ngendhok yo balik lho. Nyanyi iku nek wong loro kurang kompak. Oh, bener. Nek kepingin cepet duwe jeneng contoh sego Jakarta minimal wong telu trio. Tri. Kaya wong tak duduhi carane ngene. Dunia Kok adan iku lho? Dorong subuh, Tet. Lapo adan. Nyanyi. dunia bulbul Sikile bubulan. kebul-kebul
Oh gaya bulbul. Oh gaya bulbul. La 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 Ger mikir kecantol bager suwe katoke Ger mikir kecantol bager suwe sarunge ger ketana ger ketana ger ya kuntet bojone dokter ketana ger ketana Cak galih numpak skuter ketana ger agar ketana ger agar ketana ger acak wanto turu ngiler ketana ger acak kuntet bojone soster ger ketana ger cak galih wonge pinter ketana ger acawanto abune banger ketana ger acak kunten numpak helikopter ger ketana ger cak galih bojone suster ketana ger acawanto dirobong laler iya kok iso Aku ya kepingin kaya kon. lah kon kurang cepet mari aku nang disaut kedisikan galih sing tanggap Wes. Kacau. sing duwe wilayah ndelek wong donya padha masuk wong donya padha lingo 1 2 3 5 Hai wong donya pada iling
wong donya. Wong donya padha ilinga. Menungso kabeh padha ilinga. Ayo nyembah marang sing kuwasa. Menungso kabeh padha ilinga. Ayo nyembah marang sing kuwasa. Ye ye ye. Iyo iyo iyo. Ye ye ye. Yo yo yo. Ya yo ya yo ya yo. Wong donya. Kabeh wong donya nang akhirat lan barang nang donya iki bakal mati lan bakal ora balik nang donya iki. Kabeh menungso iki bakal dikirim gawa pendosa. Ora digawa kirim ambek Lazada. Mangkane wong urip kabeh ku sing istighfar. Wong urip kabeh ku bakal mati lan dikepet bumi. Mergo sejuta beri lan dibayar lunas. Ya kon iki lho la opo wong di background kok tambah nangis iki lho. La ilaha aku eling kematian. Oh, gendeng konku. Apa? Awakmu ketok klambimu kok apik. Iki apik. Ya iya. Iki tambah kinclong. Iya, kancaku Lho klambiku kok ngene. Lah mosok cek biyen klambi kaya ngono kancane didelok ta. Lho encene aku anake wong gak duwe iku. Lah kon kok iso gak duwe ku lho ya apa? Lho aku ki asline ku kepengin kaya tangga-tangga ngono kuwi. Oh. Kepengin kaya tangga-tangga uripe mulya. Lah. Sing sugih duwe akeh. Tuku sepeda mentor barang. Sepeda motor. Sepeda motor. Sing jenenge Ki Suzuki Hondawati Yamaha. Lho, aku ki saben bengi ngersula asli ning ngersula. Lah awakmu medhuwe aku sing mbok karepno iku ya apa? Aku lak kepengin sugih sing singkat. Oh. Instan. Iya, sing sugih langsung mendadak. Ngono lho. Ngene lho Ci. Ya nuwun sewu. Iki jare wong aku ya dikandhani tangga-tangga. Kon iso cepet sugih, tapi syaraté rada sara gelem. Wah, wis sora-sora titik tak lakonane. Iki aku krungu-krungu jaren topone nggo Gunung Klothok Kediri. Lho. Suwene 40 dina. Nek wis mari mudhun kon mule iku bacaane tumpeng. Iwake pitik mule mulus dipanggang ayam. Yam. Oh, dadi nek kepengin sugih, kudu nang Gunung Klothok. Topo. Suwene 40 dina, 40 bengi. Gak man sego. Gak man sego. Tapi man rontong gak oleh. Oh, sego gak oleh ya lono gak oleh, Ci. Oh, gak oleh. Gak oleh. Iku pati geni. Iya pati geni. Aku ora nyebul geni ya. Ya geni di bebekmu kok patenono. Gelem tak gak gelem. Dadi nang Gunung Klothok, topo 40 dina 40 bengi, tur nek semule bacaan tumpeng. Pitik putih mulus dipanggang ayam. Yam. Pitik mulai gambus. Pitik putih mulus dipanggang ayam. Yam. Pitik putih mulus dipanggang
panggang ayam. Jam. Kacu, jembek aku. Nek kon gelem, nek wis kelaksanan iku gak suwe mari iku jebret Pajero. Lho, temen Duit teko dhewe. duit teko dhewe. 1 miliar dadak. Oh, kurang sak miliar. Lho, 2 miliar. Ya 600 triliun ngono lho. Aduh, kakekmu ah. Lah duwe pom iku. Kok cuk macem-macem. Wes saiki ngene. Omongmu tak gugu ya. Iya. Meneh nek aku sogeh liwat tanggonku. Iya. Aku numpak motor, awakmu tak tabrak. Wis, nang mule kok ndak bojomu. Kalih Panto. Iya. Ya, Mas. Taji saking kepingine uripe mulya. Direwangi kaya ngono. Iya. Aja rame-rame. Ayo didelok teko mburi ya apa critane. Ayo. Duwe bojo. Wis elek gak nyabani omah. Dipateni ta? Engko mek rene sawaten boto ta paping ngono. Gak keduga aku. Wis gak ganteng koyo rempesane gobis. Ngerti bekupone. Rumah samu aku ki dara ya. Ngerti kloboke. Kon tau nang klobo kon ya. Paling nang suru. Mbok kira aku begenggek ngono tak. Lah kok kon mlobo-mlobono aku. Budal isuk mule bengi, budal isuk mule bengi. Suwe-suwe aku greget tak idoni lho kon. Duh. Asu idune munter nang motoku. Nek kon maibo karo lanang. Lanang atine lara, kon tak idoni kon. Duh. Ngidoni kok kaya banci. Aku ya apa? Getun kon rabi aku kon. Ya getun. Ya getun. Getun kon, cek getun aku cuk, mbokne ancuk. Wong bekakasmu wis gak iso ngadeg. Timbang bekakasmu gedean bekakasku, makanya aku selama ini aku gak bisa hamil. Jera bisa hamil soalnya apa? Bekakasmu buta. Aja ngomong buta, buta iku tukang fotoku. Delok nirunge, ya ngene iki irung jenis-jenis irung wong tukang selingkuh. Gak apa-apa, Dek, aku diselingkuhi, aku wis sabar. Oh, cup. Aku iki kurang apa, Cak? Mek kono iki cup, ngono aku cup. Ajinomoto. Kok aja nek piye niku ngerapati iku, Ci, Ci. Gak apa-apa kon niate gendaan ambek wong liya. Gak apa-apa gendak ono. Aku asline karo awakmu wis blenger. Apa? Blenger. Kok njaluk mati saiki apa meneh kok? Biyen aku kok rayu-rayu. Saiki kon blenger. Biyen kok nyanyekno lagu Mairama. Hitam rambutmu. Tak sehitam matamu dhewe. Nyanyi kok matak-matakno. Terus apa iki? Hitam rambutmu. Sok hitam kelekmu. Ngene lho. Pompong aku jek ayu.
Kok pegat saiki isuk kok pegat sore aku entuk ganti. Sore kok pegat bengi aku entuk ganti. Awakmu ajene jek tak pegat, sayane pengulune minggah. Pegaten Ji. Wong wekmu gak iso ngadeg. Lho aku ngadeg dhewe kok. Ngadeg apa wong kon kencing manis. Anane nggonku gak iso ngadeg, rungono syarate. Anane gak iso ngadeg mergo padha karo nggonmu. Ongkit-ongkit bekagasku kon. Ongkit-ongkit bekagasku. Ongkit-ongkit. Atuh. Sing goblok ya kener aku ning ngene tak kerowoki. Mene maneh mek gendaan iku raga dhisik, wedok ta lanang. Lah apa? Kok moro-moro mbok keloni? Lah aku ngrogo-ngrogo ya wedi kuwatir padha neh. Aku menyesal kok rabiku. Saking ngene, Cari dokter. Dok, kenapa kok saya nggak bisa hamil, Dok? Ini dua kemungkinan, Mami Okta. oh ya, piye. Bisa suami Anda mandul atau kurang dawa. Tak bukti nancen kon kurang dawa, Ci. Makan aku gak meteng-meteng. Anane iki kurang dawa mergo sing tak salahno situ. Apa? Calake. Lah kon biyen sunat nandi lho. Lho, calake piye mari nyala wong 50 roh aku terakhir dadi pedhot mulai ndik sakmene. Mangkano gak kroso. Mang. Ini kan. Kayak babi. Waktuku kecil aku suka yang mungil-mungil. Tak sental-sentil, tak kira pentil, jebule pentol. Waktuku cangkruk, aku suka buah jeruk. Tak cawuk-cawuk, aku cangkruk dadak to. Tumo. Kene lho. Lu kok kene lho. Pangku. Lah aku mangku awakmu ya ambles. Gak tresno. Saidone kon kok. Ngene yo. Ngene yo, ngambung sih. Ngambung awakmu padha karo pakku. Apa sih, Cak? Ngene. Cak. Ojo, Cak. Ojo, ketok wong-wong lho, Cak. Ketok wong-wong, Cak. Aduh. Kok atos, Cak. Tuh. Sampai ceng-ceng aku. Apa ceng-ceng sih? Ceng-ceng. Ngene tak kandhani. Wong rumah tangga bendino geger iki golek sandang pangan angel. Tapi kamu tidak mengerti tentang isi hatiku. Saya tidak mengerti isi hatiku. Ambek aku sampai entek. Selama ini kamu masa mengerti tentang isi hatiku, sayang? Terus gimana? Saya tidak tahu. Hatimu gimana? Coba. Yuk jenenge wong rumah tangga, Cak. Sapa sing gak kepengin sugih? Oh, masalah itu. Aku kok rapi, samono suwene melarat, kon yo kaum duafa gak gaplek dhuwit. Kon nek ate jek melarat tak tinggal ngondol lho kon. Kon ngondol dibadhok apane? Lho arek iki gak tau ndelok live TV arek iki. Jeng ngene-ngene kok, Cek. Lho apa kon ro ta? Ro. HP-mu gak ono isine apa-apa. Wah, enek. Wong voice note ae bingung kok. Lho kok. Wes rumah tangga. Ya, biarpun kamu gak duwe anak, tapi aneh. Ayo adopsi nang rumah Said. Nduk kono njike anak 6 tapi 7, ayo ge wadal 4. Gilane iki tak pangku ngentut. Gak ngentut ngono gak enak ta. Ya. Ini sayang, sampe lak wis janji ambek aku sih, Cak. Masih coro aku gak duwe anak, awe diadopsi. Ya iya Lapo?
Peno kok ingon-ingon bedes iku. Ngono bedes apa? Ya ngingoni bayi ta apa? Lah iya gampang ayo nang rumah sakit golek arek sing ganteng kuning. Ngono lho senajan gak padha karo awakmu karo awak. Mo aku mendek anak lanang mo. Lah dia anak apa? Wedok. Iya jan awakmu ndek lanang mo, njane padha karo awakmu kok jane. Dudu perkara ngono. Apa? Wedok 2 tahun lu wis gak gelem ngemik. Delon bayi lanang. Berapa bela? Sampai 70 tahun cek ngrogoti susu ae. Lah ngrogoti nek susumu kegedean kok cara kepek kene. Iki mah aku buka-buka solusi karo arek-arek. Rek aku ki wis pegel melarat. Solusi ku apa? Ya musyawarah, buka musyawarah aku ki piye sare sugih ngono lho. Arek-arek kan sugih-sugih. Terus pendapat arek? Ngene, kon iso sugih, tapi kon kudu topo. Nang Kediri jenenge Gunung Klothok. Budalo, Cak. Budalo. Sing penting aku sugih masih kon bongko gak apa-apa. Asu yo. Guru totok wis bongko-bongkon. Terus ya apa? Terus kono topo 40 dina 40 bengi. Nek wis pas iku kudu mulih langsung dhuwit teko dhewe. Gunung Klothok iku. Iya, tapi ana syarate. Nek kok kono. Syaratnya apa, Cak? Ah, mbele pitik putih mulus dipanggang ayam, yam. Berarti cara sampean nang kono tirakatan atau ritual iku kongkon belai pitik ayam mulus, panggang ayam, jam. Gak apa-apa, Cak. Sampean tak turuti penjalukane pitik ayam mulus, putih mulus. Iya. Panggang ayam, yam. Aku sago, Cak. Penting sugih. Sago? Sago. Ah, saiki nang tuku pitik putih mulus. Aku memari tuku pitik. Ya wis, Terus ngarung diapakno dibeleh. dibeleh. Panggang ayam. Iya. Terus sampe gawe nandi. Lho, ya ditumpuk lho kene, apa diundang lho kene. Berarti sampe nang Gunung Klothok kono. Heeh. Sampeyan iku tirakat apa tamasya nang Gunung Klothok? Lho, diarani tirakat jarene. Ya nang Gunung Klothok kono saiki tak budal wae kesok. Nang Gunung Klothok iku alas gawat keliwat-liwat. Penong kok mek dipangan macan. Wes gak peduli dipangan macan kek, dipangan babi. Terus Ora ngurusi, sing penting aku mulai sugih. terus penong mek dipangan celeng ya apa, Cak? Lah ora ngurusi, wah dipangan jelek. Saiki tak takoni. Wong tirakat, wong ritual iku teko niat lan tujuane ati. Iya. Bener ta gak? Gak usah nang Gunung Klothok, cukup nang omah. Nang omah wae tak cepakno sajene sing penting sugih. Ngene lho rungokno. Wong golek harta benda donya, ya iku kudu raruh menungso. Kudu nang guwa lah apa kok nduk omah iki. Kamare ae dhewe kan ono papat sih. Dikunci kelak lampu dipateni padha karo guwa. Nang omah wae. Tak cepakno sajene. Wayune balik gablak. Kon gelem tak gak kon? Kon gelem tak gak? Kon gelem tak gak? Nang omah wae tak cepakno sajene. Kon njaluk tak kepruk kursi saiki apa meneh kon? Ayo. Toh Darmanto aja ngono toh. Ono dulurku. Aja ngono. Nang omah wae. Darmanto iku mestine awakmu nggih jeneng iku Darwati. Lah apa kok Darmanto Sherly? Waduh. Wah, jembek. Wis nang omah. Iya, Darwati. Atik gak nurut wong wedok. Aja ngenteni meneh kok tak idek saiki kok. Wis bojo gak nyandangi, gak nyukupi, gak ngeloni. Aku nek nyandangi kon yo tak sandangi. Sandang apa? Lah iku tukone wong tuaku. Lah ya wis. Rumah sambok tukokno tak. Nang omah wae. Kon ngeloni yo gah kok. Tak cepakno sajene. Oh, kemayu. Sampe nak kepengin peteng saja. Gak usah nang Gunung Klothok, tak kukupi Iki sewek. sik temen ta? Ya iya. Waduh, kacau iki. Lah iki kok piye iki kok? Piye apane? Piye apane? Ya
budale. Wis gak usah budal. Wong semedi wong topo iku wuruk niate masih nang kamar ya dadi. Lah botone peteng sik. Lungguh. Lungguh. Tak pancal dodo mentokmu kon. Lungguh kon ra idoni lho kon. Kedisi anakku. Sing tepak lho kowe. Wis iki wis. Ngene lho, ngene kok karek. Sing temen ya Cak, mek topo Cak ben awake dhewe cepet sugih Cak. Raimu masih kaya semute rambutan aku tresno Cak. Raimu dhewe. Wis pokoke sing penting sampean tirakat. Nang topo Cak, lampu tak patenane mari ngene. Baru tak cepakno sajene Cak. Wong ngemuli kok diglecakno wis tak topo nduk kono ae. Heh! Ngemuli ki setepen. Aku mbok celuk kok njaluk kelon ta? Hah? Njaluk kelon. Moh. Mundak kok entup disiki. Keh, uga kamu ngentupan nek. Mangsure arek ganteng apa-apa. Ayo babi. Arepe cewi go arek wis ganteng ngono. Ora ketiba kesetrum. Wis. Sing temen Cak yo ben awake dhewe iki katilokno wong, mosok tilokno wong terus. Kaya kaum dua apa jarene Cak? Sampeyan topo sing genah. Nyopet ini sepulai. Iya. Aduh. Kafa. Mie jajar cocot tak cokot. Mate topo kok cek ngrikiti susu. Gak suka aku. Tak idoni lho kan. Duh. Bojoku kaya bajing. Aduh. Sing topoke aku tak wak. Kok iso? Benar. Tak cepakno. Wah, juga pedhok temen rek iki. Pedhok sapa, Cak? Pedhok kethek. Oh, berarti nang kono iku pesugihan kethek, Cak. Yo, akeh ketheke. Kon ro kethek kon. Ro. Kaya sapa kaya awakmu? Nek apa kok tak jiret bongko lho kon. Gelane ta Okta. Okta jare mami. Rambutnya dipotong apa, Bapak? Itu. Rambutnya dipotong apa, Bapak? Iki jangan rimbat apa kok pelirit? Kok iso? Iki dudu botak. Ojo sembarangan lho. Ya ngono, carun. Masih elek iki bojoku. Lah ya ngono, carun. Iki dudu botak. Heeh. Ndi lho, Cak. Silite kethek. Ya wis, Cak ya. Topo sing genah, Cak. Syukur bojoku bongkok. Antem gosok kon. Wis dikon topo nduk omah. Topoku sing kusuk, tak cepakno sajene, Pakno. Sajene nak atik gedang sik, Cak. Iya. Iyalah. Yo tak cepakno gedang. Aduh. Asu! Apa sih, Kak? Nyunyuk. Bapake Saipul. Gendhik. Apa to ado? Cerewet iki? Gak cerewet ngono dititisno selakangane. Berarti tegani nduk kene. Alah ketos iki. Piye ki menene gak dadi? Lho iya, Cak, meletus. Wapal kok. Apal iki. Tenang to, Pak. Sing temen tak tinggal ya, Cak. Iya,
Ya, ya. Ya. Ya blek dublek. Cak, tak tinggal. Atuh ngingking. Sing temen, Ya. dongane wacan. Bismillahirrahmanirrahim. Lah wong Darmanto kok jene Okta. Tak tinggal nak cepakno. Ya. Ayam putih mulus. Ya. Ayam putih mulus. Wis gak iso metu iki ya. Muga-muga engko arek rene ya. Masalah sih kanggo ngilangno nyamuk. Kak, Iki saiki demit. omah sederhana, tapi ana hiasane. Iki paling gawean Bali. Gaweane wong Bali ketara apik iki. Kayak uang ya. Sayang. Sayang. Kaya wong keroken ae. Cak, Napa? sampean iku polahe koyo. Lah, Jaman jare ngejak aku. Janjian aku sampai drobong semut. dulu semut nisor ta sampe dhuwur. Yo ngisor to. Lho gak ngono. Gak apa-apa. Ngoyo-ngoyo mbok kon ngeterno mrene iki pacarmu ngono ta? Yo. Iki ngono gendak aku, purelku. Kon iku Saya tak ajak karaokem. kok goblokmu nemen. Kok kolu. Wong kon iku ayumu kaya bintang film. Lah apa duwe gendakane kaya sapiteng iki lho. Sapiteng. Lho lah wong iki ngono masih elek-elek aku seneng lho, Cak. Wong seneng ku ora mergo elek. Mergo tindak lakunya baik, senajan pun harta benda tidak punya, yang penting sayang. Lah iki dadi bojomu nek duwe anak kaya garangan. Lho justru, Cak. Dek. Nek wong ayu oleh wong elek iki. Ya. Menurut hasil asimilasinya bisa membuahkan bibit unggul tahan wereng. Lah, Rumangsamu pari PB ya. Kok belara? saiki ngene sayang. Piye, Cak? Saiki awakmu lak wis rene. Heeh. Aku semayang sepurane ya. Duh, berarti gak sido. Lho sida, sepurane aku gak iso metuki awakmu dhewe rono. Terus. Lah, terus aku ki alas aku ki jagi topo nang Gunung Klothok pengen sugih. Lah terus metuki awakmu. Mari ngono. Mari ngono ndang ayo petuk ayo nang HTL. Apa TL? Hotel. Wong kon gak gablek kok apa nang hotel iki lho. Lho gak gablek Kan kan. kok bayar apa? Kok bayar apa ayo diutang. Ngawur ae. Dik. Sampeyan iki mang lho dadi apa ya, Cak? Aku kon topo lho kene. Lah terus nek ditinggal. Lah tinggal kok gampang kok. Oke. Enek sing gateni. Sapa? Kentut. Ngaler gawe mah. Lho, Lah aku ngotopo dikurungi jari. wis ta. Engko tak kei duwe. Mbah lek dodol-dodol petik. Temen ah. Heeh. 200.000 gelem aku. Alah, aja cacat 250.000. 500 tak kei. Duwe dhuwit awakmu. Duwe engko jeke panjer. Kon saiki ape nang ndi? Nah, HTL kok nanda-nandi. Karepmu wis. Nek kamu. Sampeyan niku ngentenono. Aku lu kene. Topo. Kaya awakmu mau. Iya. Yo. Aja suwi-suwi, Ji. Heh? Aja suwi-suwi. Lah nek gorong blenger ya suwe ya. Lah kono nek nginep engko lah ya aku. Iki ngono jere pae iki jange tak gaduh. Wah. Aduh, aku tuh ndasku kena rai. Aku jange gaduh. Ora entek.
mambu pitik mana? Sing ngene. Mambu pitik anggrek. Sing ngene. Ngulon parane. Lah iki buka ngarepe. Aduh. Ngono kok digebuk temen iki lho. Cak. Dek, aku celaka ben. Aja suwi-suwi, Ji. Gak. Wis, 200.000 lho, Ji. Iya. Engko tak tambahi 50. Soale nang ndi pokoke nek gorengan dhewe teko. Pokoke nek aku gorong teko, awakmu aja kate ucul teko kene ya. Ya wis, ya. Ayo sayang. Lumayan oleh 200.000. Tapi gak betah ambune jarike. Jarike ambune kaya pitik anggrem. Jangkrik ambune rek. Jari gak tau diubah. Cak. PTJ tas tak bubuti, Cak. Tapi tak panggang ayam. Ya ampun, tipe bojoku ku topoe iku kusuk pase. Ku kok tambah lemu. Pas abu. Lho. Cak, mau sampean topo di lu kok lemu, Cak. Biasa topo ku kuru. Wah. Iki ketokane duduk posture bojoku. Penasaran aku. Sopo iki ya? Gedeane iki timbang bojoku. Timbangane aku penasaran, tak buka. Ya. Aku mi. Ngapa pengetan iwak keting iki lho kene? 200.000. Bojoku nandi? Kok malah nang kene? Nang kene iki monggone bojoku. Bojoku nandi? Bojoku nandi? Bojoku nandi? Aduh. Gurung dibayari 200.000 kok. Bojoku nang kene kok ganti peno maksudnya apa? Sik tak sabar sik tak kandhani sik. 200.000 iku mau apa? Dikei. Dikai sapa? Kayak bojomu. Terus maksudnya? Kongkon ganteni topo nok kene. Lah bojoku nandi, Cak? Engko nang ngamuk awakmu. Gak ngamuk, Cak. Aku ki wong wedok sabar, gak kira ngamuk. Wis ngene ae. Ora usah kowe tak kandhani. Sing jelas lungguh kene gantenono topo aku. Engko nek Taji teko, Taji engko ngomong ngoceh sing mari dilakoni. Engko awakmu roh sing jelas engko. Berarti ki kok aku gandani sampean? Iya, Sampeyan yo ngono. Mek kanca gak pokro kok mbok turuti perkara dhuwit 200 sae. lah aku iki ya apa sih wong dikongkon ganteni diluk. Berarti aku nang kene. Iya. Oh gak apa-apa, Cak. Tak turuti. Mertopo. Engko rungokno omongane Taji ya apa? Ya iku masalahe. Mati gak kena tangane wong liya, Taji. Apa? Engko Taji teko, gak usah mbok takoni, ngoceh dhewe engko. Oke. Wes ya? Ya, Cak. Suwun lho, Cak. Aja umek kae ta lah. Kok amot. Kok gak amot sing mbok kira aku gedhe ngono ta? Ora gedhe rek, wong isih arek TK kok ya. Kliru. Ah, ngene lho. Menengot. Wis, aman. Aman, Cak. Taji teko kene, engko ngoceh karepe dhewe. Tak kei 500.000 penuh. Temen ya, Tak kei 500. aja kesuwen kok Taji. Ajaren kaya Oh, raja. temen, Cak. Ya wis. Ya wis, dah. Cak, kok buku kuwi ae aku sampe gak sopan kelambenan lho. Gak bukui piye? Loh, kan ngene iki. Alah, Dek. Aku awakmu tajak model kerek gencek.
barang, enek sing kutuk lungguh. Cak. Apa biasa ambek bojomu ngono? Ora tahu. Gak tahu. Gak tahu. Bojomu gak iso ngono ya. Ora iso bojoku ngono-ngono ku. Enak aku ya, Cak. Ya alah sawane. Apa, Cak? Iso wawat wong. Saya tak benakno kathokmu mlorot iki lho. Alah. Allah enak. Datut meneh tak dumi saiki kae. Dek, Cak. Cak timbangane gendakane rabi apa sih, Cak? Alah rabi gampang meneh bojoku tak racune dhisik. Racunen ayo. Heeh. Cenang mati cepet. Mati terus kawinan. Oh iya. Ngene. Sayang, Piye, Cak? aku tak golek racumi. Dadi matine alon-alon koyo gring. Terus mati. Alah, mayit budal nang ayo kawinan. Ngono ya, Cak ya. Iya. Cak. Tut. Apa, Cak? Gendruwo. Ate kok racun aku, Aku kate kok racun, Melani wong wedok gatel. Lho, aku delokno gatel. Gatel ana sing ngukur. Sapa? Aku. Cok. Saiki ngono kon. Petik panggang ayam yam tibake Mariam iki. Ayo rene kon. Loh, rumah sama aku jangkrik kok cewek. Cak. Iya, gak usah. Ayo jajan ae kudu kena darah tinggi terus bongkok. Cak. Ndek. Meneh lek sampean ngejak aku ora usah kathik blongsong-blongsongan ya, Cak. Oh, gak usah, janganane kari yo jero ngono. Sing kok blongsongi apa, Ci? Wekmu cilik. Jelase coplok. Cilik iku, sing cilik, sing gedhe tak kena kene. Ayo. Kenano kon? Iki sapa? Sapa iki? Mati saiki apa menisuk kon? Ayo. Kok sing tato Darmanto, Darmanto lu okta nyelekeke aduh. Iki ngono. Tapi aku. Ayo. Digepuk. Aduh, Cak, aku digepuk. Tak kamu tak tonyon. Ayo tonjon. No. Cak, Ndek. Ayo, meneh jam 09.00 ngono, Cak yo. Iya jam 09.00 ae. Kok budek-budek ora keringet. Ayo saiki ae. Saiki ae. Aduh, baresku kadasen temen ora jane. Kene sayang, Piye? lungguh kene sayang. Aku main pangku ya. Ini kalau besok tanggal 2. Aduh, Ci. Mari ikut saya. Di situ. Aduh. Ayo kon. Ayo kan. Jadi tatu saiki ro pengapesane kene dicokot gulune tak tekak. Kon milih ndi? Wedokanmu sing tak pateni apa kon? Saiki ngene. Jalo apa karep? Iki terang-terangan. Terang apa? Iki. Oh, kon milih iki. Ojo matek menisuk. Saiki kon tak pateni, Dik. Apa ya? Pokoke awake dhewe seneng rapi ya. Kok tak patenan. Mbok kira kon lanang-lanang dhewe kon. Lanang temenan. Masih aku yo lanang. Lah kok pacar itu. Kocek, stop. Kudu ngentut. Sik.
Ibarat gelendeng ori teko pojok. Nek wong lanang selingkuh, tiada maaf. Iya. Tambah suwe tambah gatel no ati. Rangkul-rangkulan tanpa ono aji ku. Gandet. Tolong, saya Pak jadi pegangan, tolong. Rada tengah titik rada. Wah, susu. Tenang apa sih? Wis kadung enak sih. Amit-amit bang bayar nang wedok. Padha kuplake. Tolong. Wong kok Tolong. wentangi. Wis tuwek-tuwek tukaran terus. Gara-gara Anjak. Bojoku kendaan. iya, bolak-balik kajiku gendaan. Alasane reno-reno. Wis Si, aja nyontone arek cilik-cilik. Sing wis ya wis, sing durung nang diati-ati, nang bareng-bareng tobat nang ngene sing gawe urip. Ayo golek hiburan bengi iki nang desa Ndelek. Napa, Cak? Hajate sedekah desa nanggap ludruk Budi Wijaya. Oh, iya. Bengi iki lakone ruwame sampe esuk. Lakone blongsong Gunung Tidar. Wah, iku. Ayo njaluk pangestu karo dulur-dulur dengan harapan semoga Budi Wijaya Tetap jaya.